Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dumateng para alim, para kiai, para sepuh bini sepuh, para bapak, para ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken. Monggo saderengipun kita tansah muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat taufik hidayah saking kersane Gusti Allah. Sehingga ing saat menika kita dipun paringi saged istilahnya paringi saged berjalan-jalan, saged kumpul-kumpul kanthi keadaan sehat wal afiah. Pramila kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat salam mugi punjuk wonten ngarsa Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo mungguh syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk syafaatul uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh, para pemirsa sedaya ingkang kawula mulyakaken. Saksampunipun kita menika ngelampahi mulai dari acara istighosa, enten maca yasin, manaqib, maulid, dzikiran, sholawatan lan sak panunggalanipun. Harapan kita sedaya menika mugi-mugi pikantuk berkahipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu dipun paringi pikantuk ridhanipun Allah taala sehingga kita menika dipun paringana rezeki ingkang melimpah ruah barokah. Lan mugi-mugi dipun paringa putra wayah ingkang saleh salehah. Mbok menawi kita mbinjing menika pejah dipun paringana ala husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Masyaallah. Kita menika mbinjing menika bakal ngalami sing jenengane meninggal dunia. Nggih, masyaallah. Bakal meninggal dunia. Nggih. Pramila saderengipun kita meninggal dunia nggih siap-siap golek sangune mati. Mboten wonten liya sangune mati niku ngamal perbuatan kang sae, mboten duit, mboten donya. Mesti inggih menika amalan-amalan ingkang sae. Nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, perlu kita niki berusaha nggih. Termasuk alamat-alamat anak ingkang saleh-salehah menika inggih menika anak ingkang purun ndongaaken dhateng tiyang sepah kalih kita sedaya menika. Padahal namuni acara manaqib kados mekaten menika mesti mboten sepi sangka ndongaaken dhateng tiyang sepah kalih kita. Mesti mboten sepi. Contohnya kados ila arwahi walidina wa walidikum. Nggih termasuk ngirimaken bacaan-bacaan utawi ngirimaken hadiah Fatihah dhateng tiyang sepah kita niku. Pramila kita niki berusaha. Ya napa carane kita menika dipun cap minangka dadi lan duweni napa? Majelis utawa jamaah. Upamane ra duweni ya sing penting dadi kanca jamaah majelis zikir, majelis manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Pokoknya berusaha ya napa kita niki dadi kanca jamaah majelis zikir, majelis manaqib. Soalnya ya napa? Kita menika sak wayah-wayah kok sampai meninggal dunia. Nah,
niki kanca jamaah ingkang tasih urip saged bantu lan nulungi dhateng kanca jamaah ingkang sampun meninggal dunia. Masya Allah luar biasa. Mula dingendikake ana sing hadis mal mayyitu fi qabrihi illa kal warid al mutawwis yang tadiru dakwatan talhaquhu min abihi au ikhwanihi au sadiqin lahu fa iza lahiqathu kanat ahabu minad dunya wa ma fiha. Istilah cara artine ngeten. Wong mati sing dikubur nang alam kubur mujur ngalor mujur ngidul niku diumpamakno wong sing lagi klelep ana ing lautan dalam kesengsaraan. Ya Allah, nyuwun tulung terus. Tulung terus. Pokoknya dalam kesengsaraan terus, gak penak babat blas rekoso. Lah niku padahal sing bisa nulungi mboten wonten liya kejaba wong sing je urip nang alam dunya. Dheweke iku mau yantadiru dakwatan min abihi au ibnihi au akhihi au sadiqin lahu. Ngarep-ngarep donga pangapura, ngarep-ngarep donga bacaan-bacaan kalimah thayyibah ganjarane bacaan kalimah thayyibah. Niku piyambake ngarep-ngarep sing diarep-arep pertama ku ya sangka anak-anake famili-familine do ngirimi hadiah Fatihah napa mboten nih. Lah nek wis ngono sing kari pisan ngarep-ngarep dongane kanca jamaah nak pancen dheweke iku pernah dadi kanca jamaah. Nak dereng nate dadi kanca jamaah ya Masya Allah ora bisa nulungi. Nak tak pernah dadi kanca jamaah insyaallah bakal secara otomatis bisa membantu lan nulungi dhateng kanca jamaah ingkang sampun meninggal dunia. Lalu kita berusaha yok napa toh kisah niki dianggap minangka dicap minangka dadi duweni lan dadi kanca jamaah Majlis Zikir Majlis Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Luar biasa nggih. Masya Allah kita bisa wayah-wayah meninggal dunia bakal untuk bantuan, bakal untuk pitulungan saking kanca jamaah Majlis Zikir Majlis Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Nggih niki perlu kita mengertosi nggih muga-muga sedaya niki saged istiqomah. Amin Allahumma amin. Saking kawula mboten suwe menawi enten kesalahan nyuwun agung pangapunten nyata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.